Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Kita lanjut untuk bagian kon ngendumno kolak. Ini Mak Damis guys ki Mbak Kem. Mbak Rini sudah, Mbak Deni sama Makni, Mae sama Mbak Isma ki karek Mbah Kemi karo kono sakret. Kolak Mak Damis. Ning di Mbah Kem? Sawah. Gue buka Mbak ya. Aduh, jantung muka pedes. Basi mangun. Gitu sih, das terus basumikan. Pas. Ya, kono sih ya gak apa-apa. Basi engko. Ki mbek Mae guys, Mae ki lagi pulang dari sawah. Iki mah gara-garane wong ngaji guys, kowar tadi. Gak kerungu. Adus. Iya, makasih ya. Ngebuka Mbak Pika. Mbak Das. Emang Mbak Rini wis. Wah, gak orang masak. Bapak ke rumah Mbak Das. Nuwun. Ning ndi, Das. Mas? Ini dikasih kolak Mas Damis. Mak. Dah, ya wis. Dah, ngono kok kon jipuk cok. Masak, Mbak. Yo buka, nggo buka. Liwat kene iso iki, Mak. Bersama Mae Mbak Deni ki mapak amel, mulai amel kuwi ambek Peri ngajine dhewe-dhewe. Peri kuwi pokok man setengah kacek 15 menit guys, makane terus dikancing. Banget nek pitik paling. Angel. Hah? Kasih kolak Mas Damis. Kolak. Ya. Ya. Ayah, Mbah. Nggih. Ya anyar ya. Ya anyar. Tangke iki, tangke cukup ya. Sik. Aduh. Piye carane? Kok iso, Mak? Bisa. Lawange kok angel nih. Piye ki? Tanganku kecepet iki, Mak. Aduh, guys. Piye, Mbah? Carane piye? Mas bahasa dhewe. Ngono ya. Angel, Mbah. Sekarang Mbah Sum terakhir. Mang marai iki Peri wis teko gapura, dadi aku yo mulai dhisik. Mbak Deni tak pil ra kenek-kenek, Deni. Makni terus tak WA, terus marai gak bareng mulai dadi bingung. Ndek iki tak anteni. Amel kae. Piye lah ora anake? Tek gak enek ki. Lho, gak. Piye iki? Lho. Oh, lah aku gak ora. Oh, paling digoncengno cakae kae. Wis. Duh, sampe kok. Pior karo. Wis diwehno Mbah Sum guys iki. Dikira sapa? Ora. Lho kene terno kolak ya ndak ora yo. Heeh. Ayo, Mak. Kadang aku wis gak kuat nek go. Kok aku gampang tuku yo kena. Go. Tuku bakso pemi ayam. Aku awakku rempong bar
bar tiba misan ki lho. Biblak, guys. Kakune mbah ki nek ra sesuk dipijetno. Teng. Pene di, Bah? Bah, Penting. mek 200. Aku kayak SG mau pakai bari. Wah. Lah aku ki andum kolak mbok takoki Amel mulai yo gak roh aku Iku sapa? Lah kan aku nek ngedirno yo gak roh Mas aku yo lho gak enek ya aku yo gak enek. Tak critani. Iki mah wis disuting dile dadi bingung lah karo mak HP ku karo mak Damis. Binti konten Mbak Deni lah piye kok dikirimno kene kon rono kok. Wong kan ngambil bagian kono iki kontene dhewe dadi. Ya wis. Aku mang terus njupuk HP terus wis kadung tak weno kono kene ya wis masak iki diterusno. Aku yo pengen bingung. Goleki anakan cuma dadi digawa kancane. Ya Allah. Ora dikonceno lipah gak? Gak lipah ki potongan munyo ning gone prawil kono wis mlaku. Lah iki yo tunggale, jame soalnya kan gak padha. Iki ki mau Aku gak teko sekolahan. 16:45. Gurune sampe ngebel. Mboten nenten nih. Pun anu pulau papak aku ngono. Lah mang WA gurune. Marangi mbek sekolah guys dadi niki. Yo goleki Mbak teko kono kudu nangis. Lah ra teko uang. Wis sepi Mbak iki wis oge enek. Lah yo ndak kenal anakku do nanti mati gowo sapa. Wong mah ndak ngurusi anak Kelas 6 ngono kuwi nek teko. Wis. Astagfirullahaladzim. Wis kelas 6 wis sepi wis ora enek wong. Iya ngono nek ora dipapak ki molakno kowe tengok-tengok aku yo ngono. Nek dipapak ki mlaku, Den. Do gak gelem sabar ki aku wis ngene kekarang aku mang ngene. Naira wis gak enek wong kelas 1 loro wis mulai wis do anu. Lah ora nek anakku ning kono ya Lah iki mang tok ndi? kono gapura. Ya Allah, monyo sampe tek nggone prawil iki oh enek. Lek ngomong mlaku pisan. Prawil. Astagfirullah. Lah kok sepi ora enek menungso. Wis aku tekok pakai baju. Ayo joko gak wis aluk. Pokok ki nek ora dipapak aja ning ndi-ndi. Wis ning kono ae sampe dipapak. Gak tak kon nggawa HP. Lah piye repot ya wong tuwek. Aku wis pulang dan jemput. Lah iki mah aku ngeten nggone Mbah Se ya ora roh mulih ndekne ambek sapa ya ora roh aku. Iki ditekok muni. Waduh, nek kono wis oke enek mikir. Anakku. Anakku iki. Lah mang ambek sapa kowe? Takoki kok. Ambek kapitan. Nek ndenge tak anteni. Nah, gimana acara keset ini? Jim, ya Allah. Ambek kapitan. Lah kuwi mang Peri kan enek lah jare Fitri Mbah Gampang Mbah Gampang wis ning kono. Dadak Mbah Gampang mulih neh mudeng. Terus aku sampai bingung. Karo Kami kurang menentu kes mak. Mak ki 45, kok wis mulih. Nek Peri kuwi 30. Ono. Rapat. Ngono ki mah kacek 5 menit. Pikirku yo. Kok kacek Wis. Nah, aku mau lho, mapaku kan apa 50. Berarti kacek. Pokoknya ambek Peri ki 15 menit. Iya. 10 ambek 5. Maksudnya pas mapak lho. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Lah kowe tak teleponi, maem tak teleponi, tak WA-ni. Aku gak teko sekolahan lho, mang tak WA ngono. Maksudnya aku teko gapura ngono. Anak ndang papak aku ngono mang karepku. Makne nggo HP ya ora diangkat. Ora ada diringi. Astagfirullahaladzim. Lah iki mah makane aku terus HP rono. Ngono. Lah kowe jengul ning ngene mang. Terus HP iki mang ya kopcar karo konten. Konten iki langsung lho guys untuk kolak kan ya. Kayak masak kolak. Gimana? Iya. Bagi imboi piring dan. Tumbas es. Iki syuting no bar kejadian. Kok gak ra aku. Kayak ngene iki aboh iki. Oh. Bawa kayak gurih. Panas. Panas. Kaku iki. Iya, iya. Aboh. Loro. Anu sampai anyep iki. Boleh. Iki gak catu tapi loro dengkulku iki lho. Iki mesti mah mbok nandune awakmu ya. Anu. Tembokku sing sisih kidul. Sore kuwi bocah kuwi aku tibone. Tambah-tambah ae. Wah, bising sampe ngene lho aku.
Lah cuma tetangga gak jontor kena ngenean. Meh ae, Den. Aku tak pesen Anita, sudah bingung, santai. Pakli banget. Iki lah anak es teh akeh ning podcast. Mau gak gelem kemasan. Aku wis 100 nek aku. Apa anu 100? Iya, mangan tenan kuwi atus kan. Ayo wis gak usah 100 nih. Kolone. Lara kok nek bosok. Astagfirullahalazim la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Digawe jantung coplok guys dina iki. Heeh. Piye? Heeh. Kok krip-krip. Kang buka nembah kok wah. Yang kudu doe kowe mbek baru. Ya. Emang ora keduman aku ya Lah kok dikeki ini. dudah. Lah nak madame wis kok nggone Oke. baru. Kowe saiki mak saiki ya. Soalnya plastiknya tidak memadai. Iya, aku ya. Iki bagian ambek bagianku, Mas. Ada. Heeh. Panas sih? Cewek. Cepet keluar. Enak ya? Heeh. Ono adem nek kulkas. Yo, Wes panas untuk yo. tajil gratis ya, Mak. Hasil gratis, rasa Rrrr. gede. Rasa tumbas. Heeh. Aku ora tak kayak bingung kok nek ngomongan tuku bakso kok mie ayam. Lah, telak sitok kok ribut kowe, ora bingung ya. Soalnya tak masak. Lah, Iya. aduh, Oh. Guys. apa nih? Asine ki ora alon-alon. Lah salin Kakak. Apa nek ora dipapa kok cuma aku tengok-tengok ning nggon. Anggite yo bocah ki mang wis padha Mulai mulih ngono lho. dengan Dek biyen anak Mak Sunti. Karena kan nduk kan buem. Wae pun Mak Sunti. Wis mulih. Ngono lagi jajan bakul jajan perai karena puasa, guys. sepi. Heeh. Kudel apa mau. Lah kemana ditemu aku guru gak? Apa? Kapita koncone, kakake. Lah Kapita mang berarti rene, Kak? Bareng. Oh, mesti sen dicenglu. Lah, wong ndi Kapita kuwi sorene parake. Dipapa. Di bapak kok mlaku sampai teko prawil petok anakku bareng ambek aku. Waduh, pinus teko kono. Lah iku anak kok ning kono teruk dhewean aku ngono. Buwes. Aku. Nggih. Kamu kan lamar iso, Bang. Kiting. Apa? Kemana pangling HP ku? Iya. Anggo HP-ne sapa ngono. HP-ne anune anyar jenenge Dai, guys. Pangklin. Ben sampai nganu, Pak, sampai 15 ben kurang 3 menit. Untuk kolak ngomongin mak damis. Oh, aku selama poso ki gak pernah ngelak kolak, guys. Heeh. Makanya ki agak Heeh. kolak pertama. Kolak dalam. Tak paring sate ya, Den ya. Iya, Lang. Ana anduk. Heeh. Mimben cukup. Iya. Iya. Ada ini ngapa kono lho, Mak? Ngono piye? Ini nawaran Duwe anak ya Allah pasti nyun ngapura. Ora di ngajak nang goblok, di ngajak nang malah pengen lewat mati. aduh, lah mau tak kok malah panik. Lah perasaan mati. Ndi aku ngono soalnya ning aku turut-turut dik Mang. Lah aku tangan anakku mlaku ning gurine pinu aku mang gak roh. Aku ngono. Iya, mulai lulu tak turut. Tak turut. Iya ngono. Ini kan tak ceritani anakku yo Iya. aja. Kelas 3, kelas 2, kelas ngono kan ning musola. Heeh. Kelas ning kono beda-bedaan, kelas 1 mek kelas 2 kan ning ngene kelas. Iya. Lah kelas 5 mek kelas 6 ki dadak ning kelas. Ning kelas. Sampai suwi beda-bedaan kok sampai mulai baju kok sampai perjane mono kelas 1 sampai jare mang sampai kelas 6 ning masjid Gak. kelas aku dadak sampai kelas 3. Masa tak kon? Nduk rene. Incang njajal plak ngenteni Mbak Debi le kan bature. Iya. Jajal delokno nek pengen ngenteni delok ning kelase Heeh. jajal wis opo ngono. Nek Doa. nek nggone Amel ki kelas 5 mbek kelas 6 dadekno siji sing ulang Bu Nurul. Nek Parju Iya. ngisi ning nggone masjid ki halang galalo. Yo, kelas 3, 4. Heeh. Yo, telu Yo. papat. Yo. Siji loro ning kelas kok aku dadi bingung ki mang. Lho, kencet. Lah sing bakul pindang ki anake kelas 4 apa bel? Heeh. Yo bingung iki lho. Lah tak kene wis kene aku wis do mulai lah dia anakku. Lah aku yo malah bingung kok iki. Lho, lah kowe anakmu sing kene lha ngenteni sitoke kelas 6 yoan. Bon ning ndi tak kon delokno ning ngene kelas iki tak kon goleki. Urung tau roh kelas Amel lah yo digoleki aku yo ngono. Ben roh. Ning guri kono, guri pojokan tapi ndekne
Dene dadi siji kelas 4. Iya. Kan aku tak terno ngantek toko kelas, Mbak. Duduk nang Sak nek sak joge kurang tahu ngapus mengguri. aku rohku ya pas iki les kuwi tak jipukno kursi, tak jipukno apa ngono. Kaya mapakno cah TK. Sampai roh gurune nanti pulang jam pinten, Bu? Seminggu ki ping 3 yo, guys. Heeh. Aku nek rati budal yo Lah iya, heeh. pinteran kuwi rugi awake dhewe, mbok goblok lah anak-anak Nek anake pinter. Kok yang gebyur, Mbak, boleh kok wis Jur ra. ki yo bayar rugi nek gak mlebu dileboni. Wong sak tulan nek kok ibarat. Sedih lho. Ya tanam lho. Iya, kan Mbak. Tak paru ae. Men Engko ben rata ya. yen rata duduh-duduh nek padha Iya wong emek malah Lagi mau ke mana sesuk? mak damis. Iya kuwi kok. terus besok wis. Terno sesuk gampang kuwi. Mak ndi mau duduk, Mak? Kok paro mbek aku pek kecik ning kene. Ibu duduk Mak Damis. Mbak duduh. Panggil kok panas. Aku tak ngerti nambah kan panas. Cek panas Nah. ya kulkas. Mbah, Mak. Mbak. Ya Allah, ya Allah. Apa yang kedusi anak dadi Iki matamu ya dadang ae kok. Duh, Mbak. Mbak kan pas mulai. Mbak kan udah. tolongan. Wis karonan kan di mbok dudah. Duduk. Iya. Enak kok ki mak nih kok sebentar. Lah nggonku akeh iki. Heh? Iya, Dit. Iter Mbah cepet. gak sah wis tang pek ngono. Makasih ya. Kolak kok ngene Mak Damis. Cuma diboy duduk mak nih. Di- Wah, Lah aku entuk kan loro ya, Mbah. Tak wena sitok. Terima kasih ya. Nah, Wah, ngono. sama. Lagi mulai. Wis ayo. Nah, wis ya. Makasih ya. Tendang leren ta. Wah, dikek enak. Duduh-duduh engko ben agung lho, Mbah. Ngono. Rumah. Lah. Aku tak